Assalamualaikum Pak Bayan. Waalaikumsalam, pinara Le. Pak Bayan, kula niku badhe nyuwun tulung Pak Bayan. Ajeng nyuwun tapak asma, ajeng ngrubah akte jenengane anak kula. Lah kok ndadak dirubah barang to Lek? Apa wis apik jane jenenge? Jeneng anakku iki nganggo Agus Pak Bayan. Aku isin Pak Bayan, saiki lagi viral. Nak durung kuat mental, rasah kaken scroll sosial media. Dadine ngalor ngidul ngetan ngulon kaya wong ranti prinsip. Jeneng anak wis apik. Agus kan yo artine apik. Wong Kanjeng Nabi ngongkon wong tuwa ngeki jeneng anak sing apik. Ya wis. Lah nek sing viral kuwi ge elek, kuwi mergo wonge dudu mergo dijenengi Agus. Oh, berarti jenenge Agus ki apik, Dik. Sing bos. Sing kan? Wis rasa gawe ruwet perkara sing wis gampang, sing wis dadi.